Sayang
pisan-pisan kowe ngucapke tembung tresno ning yen tresno ki mau ngene ucapan ora tulus marang lair lan batin aku bisa nyawang lawan kowe najan aku ora bisa nyelak marang rasa yen satrane aku isin rasa tresna lawan ning kepiye maneh kowe saiki wis dadi darbe ing liyan muling salat lamun to isih ana rasa tresna rasa tresna kang tumanduk lawan aku jaluk simpenke tresna kuwi ning pojok ati lan muling Latinono wong lanang sing bakal urip barengan kelawanku mergo kae wong lanang sing bakal bisa mulyake kelawan kuwi mergo kae wong lanang sing picundhukan bondo lan dunya pangkat lan derajat kang kula kersa aku pamit iki pungkasan kuwi ngawang kawan aku Lilanono pamit mulih kawula usah termo pinas ditutu jodone Nadyan abot ninggal ndika wong ati kadung tresna karya becik sapungkurku yen lejarki rima warta
Wis tresno Sukmono. Saiki kowe wis dadi garwaku. Yo kene ana rawuh tresno. Dur. Ora usah goroh lawan aku. Ora usah kowe nganggo tawang-tawang tales. Iki wis teko Nawala. Silaki, kalau aku tresno marang Kakang Sukmono. Nanging kowe ilang. Sajen kowe tresno saiki kowe wis dadi garwaku. Yo kudu lelati lawan aku. Umpama kelakuan aku lati karo kowe luwih becik aku mati. Aku ora tresno. Piye? Kowe ora tresno lawan aku. Wanteng ke patimu. Piye? Tolong Rama. Sopo sing arep tunggal? Mergo saiki wis dadi garwaku. Apa wae kudu nurut lawan aku. Murah. Aku ora lati marang kowe. Kowe didhawuhke kawan wong tuamu. Saiki wis dadi garwaku. Senajan kowe tresno. Iki ora usah kowe taun-taun. Bukti Nawala iki sing bakal tak aturke marang wong tuamu, ngerti? Romo. Sedaya kula wau Tresnawati perkawis Nawala menika. Monggo. Layang. Niki. Layang tresno saka Sukmono. Garwane Subaka. Yo kene kowe sing nganggo layang, mongko isine layang yen to kowe uga ngandhake tresno kelawan Sukmono. Kosok bali kaya ngono. Jeneng wanita kowe kudu bisa ditata manut kelawan garwa. Wiwit dina iki pupusen tresnanmu kelawan Sukmono, kowe kudu manut kelawan Subaka. Semoga inggih kula supaya tentrem mangun bali wisma kelawan Tin Tresnawati. Mula wiwit dina iki tak keparengake Tin Tresnawati boyongan ana ing lawehan. Ngistoken kau. Oh, ayo manut. Oh, manut kau garwa. Ning aku pengen tak nggonmu bobot iki wis pirang ton? Sampun wonten 7 candra mriku, Kang. 7 candra? Nggih. Wonten napa kok kencing, Kang? Ajeng ya. 7 candra. Kamangka sliramu tak boyong ana ing Kadipaten Laweyan iki lagi wae telu. Sopo kang tumindak? Sopo kang tumindak? Nggih. Kakang Sukmono, Kang. Sukmono. Yen kabeh mau Sukmono. Mula Tin Tresnawati dina iki kowe tak pegat
wetane kula. Lirik bojo nanging ora tresno kelawan aku. Ora ono gunane aku ngene bojo. Kang ayu. Dek kowe ora menungso. Jenengan iki pripun? Mboten. Kula niku menungso lumrah kok. Kowe menungso? Nggih. Iya. Nanging yen kowe menungso, nggon mono ing tengah alas kok kaijenan. Kok ora bebarengan kelawan bojomu? Lho, bojo pripun? Kula niku dereng gadah bojo. Kula taksih prawan. Kowe isih prawan? Nggih. Jur jenengmu sapa? Kula Wuranti. Wuranti. Nggih. Mongke jenengku Sumbogo. Saka Kadipaten Lawean. Aku bupati. Menawi ngaten kula nyuwun pangapunten nggih. Ora dadi kowe pengapa, Wuranti. Nanging bareng aku ngerti sepisanan lawan kowe. Iki rasane atiku beda yen aku ketemu marang wanita. Kok saged ngaten? Mergo aku tresno lawan kowe. Tresno? Kesopen jenengan kados pundi? Gelemo kowe tak pek puji. Napa saestu? Kula namung bocah saking desa lho nggih. Aku ngerti yen kowe iki bocah desa. Jeneng Tresno iki ora omong pangkat derajat ya to. Senajan wong desa yen ati iki tresno bakal bisa kasedatan mula. Apa tresnaku iki betampa? Ngaten nggih. Menawi estu panjenengan tresno kalian kula, mboten damel doan raos kula. Nggih. Kula saged nampi panjenengan kok. Tenan. Saestu. Tusing batinmu nggonmu tresno kelawan aku ora? Nggih. Matur nuwun. Yen kowe tresno kelawan aku, mengko kowe bakal kaboyong ana ing Kadipaten Lawean. Badhe panjenengan. Sapa iki? Wadur kowe cedhak karo priya. Mongko priya iki aku durung tau tepung. Nyuwun pangapunten saderengipun nggih Bapak. Menika monggo pejalan tetangan piyambak kemawon. Sapa kowe? Kula Sumbogo, Bupati saking Kadipaten Lawean. Sumbogo Bupati saka Lawean. Nggih. Wuranti ki anakku. Wuranti menika yoga panjenengan. Iya. Nggih, niki tiwas kaleresan. Yen Wuranti menika yoga panjenengan. Awit menapa? Kula menika tresno kaliyan Wuranti. Tresno karo anakku Wuranti. Sampeyan kuwi bupati. Nggih, kula ngertos. Tindak sabecak ngendika saslimah minangka kanggo tuladane kawula. Lho nek sampeyan iki tresno kalih anak kula. Lho kok boten kandha kalih kula riyen. Awit kula menika dereng mangertosi prantuniku yoganipun semunten. Tresno sampeyan iki ajeng dhewe tresno dolanan apa tenanan? Saestu tresno kula kaliyan Wuranti menika tulus ing batos kula. Nggih tenanan kula. Menawi tenanan badhe panjenengan pundhut garwa. Nggih. Mangpek kabeh. Waduh, matur nuwun sanget. Kok dipun pek kabeh niku. Lah kula niku arep-arep besok kapan anak kula wedok niku ndang duwe bojo. Kok panjenengan menika sampun parengake yen Wuranti menika dados bojo kula. Nggih ngaten kula bareng Wuranti badhe kula boyong wonten ing Kadipaten Lawean. Wah,
badhe pendengan boyong wonten ing Kabupaten Lawean. Pasrah tangan kalih anak kula Madabara. Yen ngaten kula nyuwun pamit. Nderekaken sugeng tindak iya sing ati-ati. Penggawean ora ono. Monggo. Monggo. Kok ana wong ayu rene iki sapa, Nduk kowe? Kula Tin Tresnawati. Tin Tresnawati. Kowe kok nganti rene iki ana apa, Nduk? Kula niku boten duwe omah. Karepe kula niku ajeng urip ning rompoke sampeyan angsal apa boten, Mbok? Kowe kok nyambut gawe napa mawon kula iso. Lho, karep nunut urip ning kene, Nduk. Walah-walah tiwas kebeneran. Si Mbok iki ning omah dhewean, Nduk, ora ana bature. Upama kowe kepengin nunut urip ning kene, si Mbok rumangsa seneng, Nduk. Ya tak tampa, Nduk. Nek ngoten matur nuwun kalih miras pantes mengkene Loh, saking kene apa iki? Loro ngaten kok aduh. Mesti ngapel semoga wae diparingi slamet anak sambuke ora ana alangan apa-apa. Gawe sing lairan iki kabeh slamet, slamet. Nganti mengke iso ngedheke anake kula. Nah, wis, Nduk. Ora apa-apa kan iki simbok rumangsa seneng. Ibarate simbok iki wis duweni putu dhewe. Nggih, ngatek sampe kowe iki dadi anakku. Nggih, matur nuwun nggih, Mbok nggih. Nek kaya ngono ya, Nduk. Sawise kowe wis lairan, simbok arep lunga pasar kanggo belanjaan anakmu. Lah, ketemu nuwun sanget simbok kok nganti mikir sing kaya ngoten. Nggih, pun kula tak ning omah mboten napa-napa, Mbok. Simbok tak lunga ning pasar. Nggih. Malah kok bejo banget urip bareng wis nglairke, duweni anak. Sik yo Le yo. Simbok tak gawe bubur, mengko mesake Mbok Rondo nek nganti apa-apa dijaki Mbok Rondo. Aja rewel lho ya. Masuk ngono-ngono apa ora iki. Nuwun. Iki ono bayi diumbar dhewe ning amben ae. Subak piye? Cuk. Anake sapa? Iki kok diumbarno iki? Cuk. Alah. Malah diopol. Bocah. Dulu kok merasa penake dhewe? Kuwi anakku. Sing ngomong anakku ki sapa? Kowe kurang ajar lho. Kakang Sumono. Anaknya
Anake sapa? Iki anakku, Kakang. Anakmu. Sampeyan kelalen riko lho simonakon sambung tresno lan sampeyan. Kae aku mbobot telung condro lho, Kakang. Lah, kowe kok iso ning kene iki? Lah piye aku wis ora dikanggoke karo sapa kae Kakang? Sumbogo kae. Karo Bupati Sumbogo mergo aku wis meteng dhisik. Oh, perkara. Aku ditundung minggat klunto-lunto terus aku ki mapan ning rompoke Mbok Rondo iki, Kang. Yo nek ngono ora apa-apa kebeneran. Kowe iso ketemu karo aku mergo aku ora bisa ngilangke rasa tresnaku karo kowe. Sampeyan iki nggih bojo. Urung. Yalah. Aku iki dadi Joko Temo. Nek ngono ya, Mbak. Mas kebeneran gedhe karo anake dhewe yo, Kakak. Tenan. Entuk iki. Iya, ora apa-apa. Lah wis saiki aku wis ora ndek bojo lho, Ayo Kakak. dadi kok bareng-bareng wong iki yo titesku yo anakmu. Supaya besok iki dadi bocah sing migunani. Iki wong lanang. Sampeyan sabar, Mbok. Kok kan sabar piye, Nduk? Kok ana wong lanang mlebu ning omah kok cerak-cerak karo kowe iki lho, Nduk. Kuna wong lanang sing elek niate piye? Mboten. Niku mboten. Kandhani iki. Mbok, pojokan karo sunati nek ora pojokan karo. Nyai Basingah kandhani. Basingah kok singah. Mbok, lah sejatine lan niku bapake anake kula kok, Mbok. Iki Nggih. bapake anak iki. Nggih, rikala semanten tresno sing boten direstoni kalih tiyang sepuhe kula nganti kelunto-lunto. Lah ndelelae jodoh kok ketemu meneh, Mbok. Ngono. Nggih, kula sing gawe, Sing ajeng gawe. sampean pateni. Iki mau tak kira rikala biyen sing nyiya-nyiya kowe, Nduk. Mulane aku ora iku gregeten. Ngoten niku nggih takon-takon sik. Lah saking mangkene atiku, anakku digawe lara ati. Ya kudu tak sunati. Ya sunat terus ae. Mengenek sendirian ajeng nunati tenan nek karo giap-giap malah. Aku ora weruh ngono lah. Iki wis dadi rondo wis suwe lali. Lali nopo malah kangen. Lali. Nek entuk malah Nggih, kula tak melu ngenger Nggih, sisan nggih, Mbok, nggih. ngurmati kalih anak ben kula. nyambut gawe ngrewangi sampean malah sampean tengok-tengok mawon kok sepo. Ya nek ngono malah seneng atiku, Nduk. Nek ngoten. omah iki ora ana wong lanang, saikine bojomu ning kene dadi ana wong lanang. Ngoten nggih, sakniki ngeten kula tak ten Tegal. Ya. Nggih, mon iki bocah-bocah didulang Ya, mawon. ya, ya. Kula tak Ayo, Tegal. Ya nanti lho, Le.